Hai suka Bapak Ibusterekdoyo Shalom Hai sak jaringi pun lumebet wontenpanggi ibadah ngenjang punnika Hai Kawula aturaken pawartos enjing menika Pradoto ngaturaken sugeng rawuh pasamuan saking Gereja Sanes ingkang wonten ing enjing menika sesarengan nderek ibadah wonten GKJ Wisma Kasih Mangun Harjo muki Gusti berkahi Pangibadah wonten ingjang meikot dipunlai dening Bapak Pendeta Emeritus Yohanes Sribowo Papartes ingjang menika antawisipun ingkang sepisan Pangibadah Bujona Suci lan bebukaing Wulan berayat kalehewu Rolikur Pangibadah Bujona Suci lan bebukaing Wulan berayat kalehewu Rolikur inndaken ing dinten Minggu kali Oktober kale heolikur tabuh 6 langkung tigang dosa wonten ing gereja peladosan Bojona Sucikalaadosenkgagem sedaya warganing pasamuan yang menika wargol dewasa lan lare-lare sedaya warganing pasamuan sepatus nya wisaken diri luar kalahu ralikur lan mboten wonten pladosan pendhidhikan. Pramila sekolah minggu mboten kaladosaken lan lare-lare ndherek ing pangibadah wujana suci sesarengan wonten ing gereja. Pladosan ibadah namung katindakaken sepisan kemawon wonten ing tabuh 6 langkung 3 desa. kalajengaken kegiatan family gathering. Bapak kalih family gathering sesarengan ing bebukaning wulan berayat 2024 Dikacih. Wis matur nuwun Hartjo. Panitia badhe ngawontenaken kegiatan family gathering wonten ing dinten Minggu, 2 Oktober 2024 tabuh 8 sak sampunipun pangibadah enjang. s laksanaakan wonten ing pelataran gereja ingkang wujudipun lomba kagem lare lare blok lan berayat mag magepokan kalian kegiatan menika pramila wargani pasamuan sepatados ngasto kagem gantos posisipun ingkang badai ndadek lomba saben blok sepatados ngutus sedosa wargani pun kalian minimal kali berayat dipun sedia akan doorplace dening panitia nywun kami gatosan dan panjang kuungi pun sedaya warganing pasamuan 3 doa pagi tak kepalan panduga enjing Kat nda akan ganti online. Dinten Setu, Setunggal Oktober, Kalehewu, Rolikur, Lugdal, Gangsal, Enyang, Lumantar, Jum. Renungan dipun pimpin Dining Bapak Agus Suprianto Saking Blokdi. Jumatang pasamuan, ingkang gadah memotan dan ngerasa akan dipuntunga akan sakit paring uningo datang tim doa Lumantar Bapak Rifaldi utawi Bapak Budi Patono. Wiwet tanggal wolu Oktober kali Likur rolikur, pakempalan pandungo enjing badhe katindakaken rutin saben dinten Sabtu pekdal gangsal enjang wonten ing Mugi dados kawigatosan sedaya warganing pasamuan. Kaping sekawan, worship remaja pemuda. Bursip remaja pemuda dening tim ibadah kontemporer GKJ Ungaran ngkag ngaturi rawuh remaja kalian Pemuda GKJ klasik Semarang Selatan gangngka tindaken ing dinten Setu setunggal Oktober kali Heolikur wedal gangsal sonten wonten ing GKJ Ungaran mungkin dados sekali gatosan nanyun panjang ku, panjangkuungi pun, dan pandungo saking sedaya warganing pasamuan. Kaping Gangsal Kebaktian Padang PACM Kebaktian Padang Paguyuban Adu Yuswa Catur Manunggal Badikatinda Aken ing Bintan jemuwah Pitu Oktober Kalehewu Rolikur Lekdal Songo Enjang Wonton eng gua Maria kerep Ambarawa. Badi ngaturi ralat, sesambetan kalian kegiatan menikol. Pesertani pun sampun cekap, ramilah pendaftaran sampun dipuntutup tanggal 11 September kali hawu rolikur kepengker Segenap sedaya panitia, ugi saking pengurus KAI ngaturaken panuwunan nyon pangayung kuyung pandungo saking wardaning pasamuan. Ingkang kaping 6. Mbekpoan kalian rancangan kegiatan kebaktian padhang komisi pemuda ingkang kalaksanaken benjang tanggal 29 Oktober kali Likur, wonten ing Ambarawa, lajeng komisi pemuda ngawontenaken kegiatan usaha dana kagem yang kuyung kegiatan ingngkag sampun kasebat menkah kegiatan usaha dana mekah katanda akan saben dinten minggu ingngkag awujud aksi parkir jualan pagi kalian cuci motor mungkin dados kawi gatosan danwan panjang kuungi pun sedaya warganing paswan engkang kaping gitu saking blok D Magebokan kalian reorganisasi Pengurus Blok D yang disampungkan tindakan yang dinten rebu kawan September Kalehewura Likur, perambil wabade kawan tenakan serah terima pengurus Blok D. Sato kegiatan penyegaran persekutuan Uki Wisata Rohani, benjang dinten 1 walu Oktober Kalehewura Likur, Lekdel 2. Abuh Pitu Enjing wonten ing Eling Bening lan Kampung Mrowo Ambarowo. Mugi dados kawigatosan sedaya warganing ning Pasamuan. Ingkang kaping 8, aplikasi Ekidung BMGJ. BMKJ sampun damel platform Ekidung kagem Android. Warganing Pasamuan sakit ngunduh lan Ninstal aplikasi menika wonten ing Google Play Store, nggunakaken Android kanthi kata kunci Ekidung BMGC. mungkin dados kawigatosan sedaya warga ning Pasamoan. Warta-warta ingkang langkung jangkep saged dipunwaos wonten ing warta ingkang dipunpampi sedaya Pasamoan. kita badai lu ing nonton eng bangi pasamuan saya samuan keaturan keaturan eneng sahabat tawes. Semangat kakungan Ibu Nkusti, kita menerakan kesan semangat kita punjuk orang-orang kesan Ibu Nkusti kita sambil ngapakti. Saringan kita ngakan di moda yang kita piambak-piambak, ingkang berkatan. Itulungan kita menikup, inangkani pun awet saking sawah berkahipun Yehua, ingkang nita langit, kalian bumi. Sih lamat lantan rahayu saking Allah Romo kita tuin saking Gusti Yesus Kristus Wonton oing poro sedere sedoyo uki Semuan katuran Kemajangan yang zaman berkah Kita sedoyo Bila sedoyo pantas kita Syukuri pada yang pun Gusti Soalnya kita menjualkan ji weten sani pun Gusti memantar hitung pasamuan Kristen Enng 6 ayat poddos tunggalan 3 hitung pasamuan Kristen tinggal 6 poddos tunggalan 3 pamuji ing Pangibata

zaman ingkang dados berkah Ewo sematan inggih asring nuwuhaken kulo lan panjenengan sedaya damel dosa. Pramila wekdal menika kita sami dinaringan wekdal kangge ngakeni nelangsani dosa-dosa kita wonten ing pun Gusti. Landesi anggen kita sami ngakeni dosa-dosa kita sarengan kita nampi lan mirengaken sabda pangandikanipun Gusti Yesus Kristus ingkang kacetha wontening Injil Matius kalih likur ayat tigang ngantos pitu ngantoskawan dosa ingkang mekaten panganikanipun Gusti Yesus Kristus paring pangsulani Gusti Yesus Siro Tresno marang Pangeran airo kalawan gumolonging Atiro lan gumolonging nyawanro Sarto gumolonging Uinro Yo, iku anger-angger kang gede lan luhur Dewigger-ger kang kapindo kang padha karo iku ya iku siro tresno ing sak pepa niro marang awak Ira dewi kabeh isining toret lan kitapi para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mauen dauh angger-angingkang kedah kula lan panjenengan tetepi wontening sak lepeting gesang penajenngken Ka kalian dabung menika kita leganani pilih pulo lan panjenengan botten saged nuhoni dawuhipun Gusti dandosa angen kita tersno Gusti guststiala maka tenugi angen kita nesnani sesami Rammila Sumogo pasamuan kaanipun Gusti unju kita unjuk agen pantelongsa kita motor ngersanipun Gusti Kati sarangan kita menunjukkan puji saking kidung pasamuan jawi sekawan doso sekawan foto setunggal kali hitung sekawan doso sekawan foto setunggalan kali aku wong kang doso Kami mengakini tusuk kita Tusuk kita linebur awet saking Kater senanipun kusti Allah, Lumantar Pakarianing Sang Kristus Rahayu datang panjenengan Setoyolankulong yang mengakini Langsani tusuk-tusuk Langsani pun kusti, kusti paring Bapak Tosing Seh Rahmat Dini Bapak Tosing Seh Rahmat Keundangakan Lumantar Serat Ibrani Songo Ayat Pitulikur Lan Walu Likur <coughs> Ibrani Songo Ayat Itu ligur lan wolu liur ingkang Sarta padha kaya dene menungsa kata tepake mati mung sepisan wa lan sawise iku diadili mengkonoga sang Kristus ia mung sepisan waegobane sarirani perlu nanggel dusane wong akeh sawise iku bakal ngetingal sepisan engkas ora perlu nanggel dusok Nanging perlu maringake ke karahayon Marang wong kang podong nganti anti Marang panjenengane Mengatakan Pak Warto sing seh si rahmat Idis tiang ingkang melangsani, sani ngakani dosa-dosani pun Ampun dipun lebur Lan mangke menawi Gusti Yesus rawuh Kapulung kesarengan kalian Gusti Paring Kamilu Cengang. Semoga kita tanggapi Pak Warto sing rahmat menika kan disarengan kita ngunjuk akan puji. Hitung pasamuan Kristen enggal Satu 103 Doso kali padha setunggal Kalih, kali kabejaning Yang Kristen.

Bersami pada nanti Sabtu Pangantikan Gusti. Tak ipun, monggo kita maret ing pandungu nyuwun tuntunan yang sang roh suci. Pandungu epik lesi. Monggo kita sembah ya. Ingat awit berkah ingkang matumpo-tumpo patuku paring akan datang kawuloh berkah kawilu ingkang sampun padhukoh, tindak lumantar pakariani gusti kawilu Yesus Kristus ing wakdal menika gusti kawilu sami badi ngeraus-ngeraus saken agenging katresnan senan ing sak lepeting kawilu sami ngelampai geseng ing sak tengah-tengah ing -tengah kema jengganing jaman kawilu sarengan badi nastite akan sabdo pangantiko padhukoh Kawulo Sami nywun tuntunaning sang Ra suci ngatemah sami saged mangertos menapa ingkang dados kerso paduka, lan menika dados lan desang dados ener angen kawulo nglampai gesang matur nuwun Gusti kawulo Sami ngawesken manah cumadang kagem Sabdo paduka. pad dalamma Gusti Kawlo Yesus Kristus pandu mennika kawulo unjukken Amin. Ulo <tuh>, tak ajar ngukuh nih Bapak Ibu. Nga tak lari, nem Tak ajar, utbah ngukuh. Ngo ten kromo. Bapak, Ibu, adik-adik. Kagungan Gusti? Bacaan dino iki di cupuk soko kitab Samuel sing kapisan Kitab Samuel sing kapisan bab pitulas ayat telung puluh pitu tekan seket. Samuel sing kapisan kapisan ayat pitulas ayat telung pul piut tekan seket surasan da matur meneh sang yehua, ingkang sampun luar kalo saking cangkem cengkra cengkra manpun singo utawi beruang menika panjenenganipun ugi badhe ngluwari kawula saking tanganipun tiang Filisti menika. Sang Prabu banjur ngendika, "Ya wis, mangkato. Sang Yehuwah muga ngantiya lakuniro." Sang Prabu banjur nganggoake pengagemane perang marang Daud, sirae diunggoni topong tembaga lan dienggoni kelambi kereh. Daud nuli nyabukake pedange ing jabane sandangane perang. Banjur njajal lumaku. Amarke durung tau menganggu kaya mengkono. Daud banjur matur marang Sang Prabu, "Kawula mboten saged melampah ngangge sandangan menika awet dereng nate nganggi." masono sandangane dirucakti. Daud banjur nyangking tekne milih watu klimis-klimis limang eji saka ing dasare kali dilebokake ing kasang pangon kang digawa yaiku wadah watu lan bandile dicangking. Mangkono nggone Daud mapakake wong Filisti iku. Wong Filisti iku sangsaya nyedak marang Daud lan wong kang nggawa wo tameng ana ing e ngarepe. Nalika wong iku mulat lan lanndeleng dawud Dawd diremehake Amarga enom sumringah lan bagus. Wong filiisti iku celatu marang dawud. Aku iki opo kok segguh hasu Denekgggon mumapakge perangku nganggo teken Tumuli atas jenenge para alae wong filiisti, ipati-pati dawud wong Filisti, iku celadu marang dawud meneh papa perangku, aku bakal maka ake dagingmu marang manuk-manuk ing awang-awang lan satu kewan ing ora-ora nanging dad celadu marang wong Filisti itu anggonmu mapakake aku kalawan nggawa pedang lan tumbak sato telempakku Nanging aku methokake kowe atas asmane Sang Yehuwa, Gusti ning sarwa dumadi, Gusti Allah Israel kang kok tantang iku. Ing dina iki uga Sang Yehuwa bakal masrahake kowe marang ing tanganku lan aku bakal nesorake kowe sarta nugel golomu. Ing dina iki uga aku bakal makakake batangmu lan patange bala Filistii. marangmanuk ing awang-awang lan marang kewan galak supaya sal maining bumi paddo sumrup yen Israel duwe ala lan wong sak pasamuan podo ngerti menawa sang jiwahgg mittulungi ora mauwa pedang lan telempak amarga peperangan iku ana ing asstane sang jihuwah lan panjenengani mashake kuwe ana ing tangan aran wong filisti iku mangsah mangsah mapakake Dawud Dawud enggal-enggal melayu marani barisaning mungsuh mapakake wong filisti iku Dawud banjur ngerogoh watu ana ing kasangi lan lagi ngenani patuke wong filisti iku temah watu ne angrem ana ing patuke wong mau banjur tiba kerungkep ana ing bumi mengkono nggone Dawud ngasorake wong Filistih iku nganggo bandil lan watu. Dawud ngasorake lan matani wong Filistih iku tanpa nyekel pedhang. Paosan wacan di teruske Surat Roma bab Siji. <tuh> bab siji ayat itu las mungkin surasan sebab ingkono kalirake ka berka Allah kang metu saka ing prajaya lan nuntun marang pracaya kaya kang katulisan. wirose Wong kang bener iku bakal urip saka prajaya. Ngono pangandikane Gusti. Rahayu Hyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun katosaken. Haleluya. adik di saya dengan Gusti Yesus judul kotbah minggu esok iki tetap kumandel ing Gusti ngadepi urip akibat kemajuan teknologi teknologi iku berkahi Gusti teknologi iku anugerah bosone wong Kristen teknologi sing anugerah iku mesti bungahake. Ewo dene teknologi sing anugerah iku uga mawa akibat. Yo no duwe akibat. Ana sing apik, ana sing ora apik akibaté iku. Mula awake dhewe iki urip ana ing tengah-tengahing zaman akibat perkembangan teknologi. Tadi urip ing tengah-tengah hasil teknologi sing ape akibat teknologi sing ape ananging uga hasil teknologi sing kurang ape. Ora teknologi ini sing ora ape, ning menungso menungso ne sing sok ora ape. Oyo aku ini. Nah, ini Dia, mesti Bapak Ibu, ada adik, adik kabeh mesti ngrasake. Oh ya. Teknologi pancen maju. Nyenengke berkah e Gusti. Ananging uga akeh wong sing ngrasake kemajuane teknologi, akibat kemajuan teknologi iku dadi rekasa. Nggih napa nggih? Jawab awake. Mas Pak Bu Kula arep takon. Kula badhe tak Nah iki kula sing tadi ali jenengan baksa. Kula nyuwun pirsa. Kinten-kinten panjenengan ingkang dipun raosaken. Rekasane babakan ingkang awon sing elek bab hasil akibat teknologi niku nopo. Adik-adik opo wae? sing bebakan akibat teknologi sing elek iku apa? Ada? Onten? Onten sing kepengin niku betul sang buk sing apik, sing elek-elek wae mung pikirane awake dhewe sing akeh sing elek timbang sing apik. Nggih napa nggih, sing disimpen ning kene iki sing elek, sing apik wis lali. Diapiki wong ping 50 buntet karo dikeleki, dieleki wong. Ana wong gek ngeleki pisan wae sing dhewe ngeling sing elek. Ribang, yang sing saya saketut wis ilang Bapak wonten ingkang badhe paring Ah monggo Pak Antok sing elek niku napa hasil akibat teknologi lenggah nggih ya, Pak, Pak Oke oh, yang saya rasakan ketika adanya kemajuan pripun Pak Jadi tenggrio mawon sosialisasi ini pun kurang ngadepi HP wae nggih okay. Ya, betul. Oke. Okay. Niku, Pak. Naik wanton, tenggawi nih kok, tenggawi jangan jemaat. loh. Ibu-ibu, akibat sing elek, kemajuan teknologi nih guna ibu-ibu? Salah satu ibu? kali bu, monggo, ah, Bu, apa bu, aji, ye. Yeah. nggak pernah baca buku, gak pernah baca buku, baca buku, baca buku, buku-buku rapayu buka agar puas paling pinter bah Google baik lebih baik pengusaha Indonesia adik-adik sing nom begini lanang buh itu oleh di adik-adik di sing remong sa adik remong sa anak honor atau gini oh be ibu be bapak kapel ora saya sih ora salah kok mesti mengperasaan itu sing sing akibat elek oh lho anak ayo monggo monggo putri mulyani nggih makili anake nggih nggih anake nggih nggih anake anak anak anak. ini kalau Pak Ngudoroso lewat status nih kalau Pak Datus tiang sana sami anu penasaran Nah ini kok bikin gak damai ngatan Iya cekap ya Tiga ya Kenapa waktu itu melihat itu gak? Adik? Nah nom-nom. Sing rumangsa nom anak urung di bojo. Oh, kok di kenekke bapak e, Oh, mboten gedek kok, Dik. Heeh. Nek disangoni bapak ditampani ya. <laughs> nah, nek nah diutus gedek wae. Sampun? Iye, matur <tuh> matune teknologi kuwi marai hubungane wong siji lan sijine ora cuman nak. Do pengin nduku apa pengin ngrasake senenge dhewe. Ning omah kudune kumpul-kumpul iso guyon, cerita bab kahanan omah, bab apa wae ning kabeh do ngene. Waduh, ibuke ngene nek wis digawe gocah-gocah dia sing Pak Bapak asik ya. Salah si ne Terus marai males hmm. nak, kulai, nak aku ki se males, wis males wis males nak aku iki. Tening marai males ora ora gelem maca buku njagake bae Mbah Google Wah, ngera, apa -apa. Wah, tanya Mbah Google. Angger ah, ora apa-apa, takon Mbah Google. Gampang. Lah, ning ora tau maca buku kuwi elek. Ora gelem maca niku dadi eleke. Ora ora maca iku berarti bukan ora berarti ora berarti elek, ora apik. keset maca, wis keset kuwi sing marai elek. Mbah Google ya, apa Praktis, ono Mbah Google saya ini gampang Oh, orang tak ngerti, rata, wah takon resep masakan bestek itu bumbunya apa? Ceret Mbah Google Cerita Sambal tumpang Waduh, tempe bosok Tombok Rambang, bawang Wah Wising, sing, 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 apa? Neng sing marai ala yo ya, kui mau terus lah si cingu sing marai sok gawe bingung sidik sidik pasang status wah Wah, zaman ini kan perang status ya. malah wah gua sih pasang status gini, si cibales si status gini. kayak mana gini mana judek sambat status perang status urawani madhep-madhepan dhewe yo dirembuk kok ngene ngapa ning status e iki di, dhisik-dhisike pasang status wae bare kuwi nak mangan ora sembayang sik ning foto sik cepret kirim jes bare lali tungkul perkembangan zaman teknologi akibat teknologi ugo marai wong do kelangan gawean nggih yes, Bapak Ibu Adik-adik do kelangan gawean kabeh nganggo teknologi operatore ming siji pomeneh robot wah iki robot iso ngepel barang robot iso masak lah pembantu ora ana marai wong males aja ngene wis sing repot wis malas ngerti teknologi kaya aku iki repot. Nah. Ing tengah-tengahing jaman sing kaya ngene iki awake dhewe urip. Jejering tiyang wong percaya, awake dadi wong awake dhewe dadi wong Kristen, dadi wong percaya ngrasake urip sing tengah tengah akibat teknologi ini terus sikap pi nak duit golek gawean yo angel opo opo larang bbm munggah opo mana sih do munggah apa Kenapa? berambang anak berambang munggah bawang mesti do munggah anak sing sing mumet ibu ibu berambang munggah lengo munggah we opo opo munggah Rokok munggah? Nggak rokok munggah Bapak yang menenggulah ya. bingung ya. Yang sudah senang wujud itu sudah biar wujud ya. Nggak pun bukan wujud. Ya. Sikat pihawai e Dewi nggak ada pihikupi. siji ayat pih Wow, mau nyebut 17 17 kurang las Wong kang bener iku bakal urip saka percaya Nah, percaya iku dadi dasar anggone awake dhewe urip ngadepi jaman akibat perkembangan teknologi Apa ning jroning, akibat perkembangan teknologi sing Krep gawe rekoso kuwi awake dhewe isih tetep percaya marang Gusti Allah. Opo Apa isih tetep kumandel marang Gusti Allah? Wah, ana nuruti Gusti Allah, iso ora ngedan ora keduman. Jamane-jamane edan. Ora jamane sing edan, wonge sing do edan. Wong sing salah dibelani merga ana bayarane akeh. Okay. Merga iso menehi duit, Kanca kentel. Luput salah ya dibelani merga kanca kentel. Lu biasae sok ngono kuwi Aku dhewe ngrasake ya. Nah, Nek aku karo kanca-kancuku kentel aku dimusuhi kanca-kuku kentel iki sing sing terima. Mungko aku salah. Utowo kancake entalku dimungsuhi. Niki jujur jujur mawon nggih. Awake sok ngono iku. koncone dhewe di amanke. Kasus-kasus. Ning endi ngono, iso ono karo kanca kuwi. Mulane muni kanco arep dihukum kuwi angel ya ya mergo rasa piye to rasane mong jenenge kanca ora tegel beno salah kuwi tegel menungso Nah Bapak Ibu ada Adik ing ing kene awake diajak yen awake dhewe iki ngakoni wong percaya wong kumandel marang Gusti ayo awake dhewe iki tatap Kumandel, tetep percaya beno akibat teknologi kuwi marai rekoso. Ananging menawa awake dhewe kuwi tetep kumandel marang Gusti Gusti. Mesthi pirsa, Gusti mesthi ngrumati aku lan awakmu kabeh. Mung ngasi kurban. tulung, Mbak. Gurit wong percaya. Ano kan? Gurit ditampil ke? Nah, ditampil ke? Gurit ga... Nah, gurit cekak bab uripe wong percaya. <tuh> percaya iku ngendelake kanthi mantep datan mangu-mangu. Percaya itu rasa ragu-ragu. datan suwala nolak nalika dinuto, diutus bondo derajat pangkat lan kesugian, den upadi hamung tumuju kaluhuraning Gusti datan ngegungke diri ah wong sa nak bondone okeh wong sa umuk nak pangkate dhuwur wong sa umuk nak derajate dhuwur di kungkung-kungke mongko kabeh kuwi ora suwi. Nek Gusti Allah ngresake musna ya ilang arep dibanggake apa? Kumandela marang Gusti. Terus, Mbak. Nalika krasa peteng dalane nalika peteng na, nalika krasa peteng dalane urip, Gusti piyambak kang dadi pepadang. Maliko para kanca kadang lan mitra padha ora merduli <coughs> Gusti piyambak Kang den gondheli Awake dhewe ini kan sok maten to kanca sing rawuhani jarine sahabat iku, sahabat sejati sahabat dalam suka dan duka Ning nak ke suka Wah sahabat kentel nak duka eto-eto ora ngati Sedulur ya sok ngono, nak gek kene kerejeken, wah sedulur do teko delidir kaya laron. Ninggik, susah, siji wae ora sing nyeda. <coughs> Nek keluarga ya ngono. Anak bapak ibu sok do butuhe dhewe karepe dhewe. Orang gagas, orang gak, gak tekih. Ini ojo sumelan. Ojo, mula ojo njagake ke menungso. Ojo njagake mitra mitro. Ojo jaga sahabat. Gunila ini, gusti Allah. Gusti Allah, sing dijagake mesti Kusti, mesti Mesti, gusti paring. pengeluaran paring itu loh. Terus diberkai. Amin. pasan kagu dipun Gusti kita tanggapi Sabdo pangandiikanipun Gusti nanti ngerpe akan Kiung Kiung pasamuan Jawi satu tigang dosa sekawan fotodo setunggal lan kalih undi margi ingkang Kawi nyingkiraken. akan pandungo syafaat punjuk wonten ing ngersanipun Gusti kula ngatur Ngaturaken panuwun kunjuk wonten ngersa paduka Gusti awet pangrimat lan berkah paduka. Nah, kau lo sampun patu parang akan nampeni sabda panganti ko patu ko meniko wujuting angin patu ngeri ngerimati angin kau kesang mirungan tepi akibat perkembangan teknologi. Sinakerno kawulo sami tansah kumandel, wonten kerso patuko. Gusti patuko mirso kawatenan kaulo setunggal setunggal. Patuko mirsani menopo ingkang tatus ruwet rentenging kesang. Ose ing manah kawulo setunggal setunggal. Milo kawulo kepingin ngeblak, kepingin masrahaken menopo ingkang wonten ing raos kawulo. ingkang gubel wontening patos kawula wonteningkersa Paugasti Kaula nyuwun pitulunganan berkah patuga mugi menopoke mawon ingkang kepanggih wontening gesang menopoke mawon ingkang gubel wontening manah Kawlo nyuwun pitulung patuga mugi kawlo Tansah gumandel dadosa kawula cetring tiyang sepuh, sareng bapak ibu. lari-lari dan menapa kemawon sok sinten kemawon kawula. Nggih paringi kegiatan, kasagedan gumandel wonten ing kersa paduka. berkah dhateng sederek-sederek kawula ingkang ing wekdal menika nembe kagubel ing pepeteng. nembe kagubel ing kasungkawan, kagubel ing ribet ngantos ngrudaten. Gusti Paduka Piambak ingkang badhe paring pangluwaran, Paduka Piambak ingkang badhe paring pepadhang, Paduka Piambak ingkang paring libur. Matemah sederek kawula menika mboten kecalan pangajeng-ajeng. Gusti kawula ngedongaaken dhateng sederek-sederek kawula ingkang nembe nandang sakit. Kalon nggunakaken berkah Enggi Anna wis tandiko saking sederek Kawulo Eko Wardaya ingkang tasih kedah perawatan ngerampungaken sakitipun ingkang tasih dipun gib tanganipun karono dawah paduka lipur, paduka paringi kegiatan lan mugi enggal sae. Kateniki kawula ngge doaaken Ibu Suparni ingkang nembi ngudi kasarasanipun wonten Solo. Gusti paduka paring lipur, paduka paring pangajeng-ajeng, lan paduka berkahi pangudining kesehatan menika. Matemah menika badhe nuwuhaken babagan perkembangan kesehatan ingkang langkung sae lan kawula namung saged nyuwun berkah pitulung paduka kemawon. Gusti, kula dongaaken Ibu Marheni, nggih. rawatan wonten ing griya nyepaduka berkahi tambah-tambah kesehatan. Kawula nyuwun kan berkah kangge Ibu Sri Suwarsi Yohanes Mulyono ingkang kita sih dipun rawat wonten ing griya, paduka libur, paduka paringi kegiatan gusti lan paduka piambak ingkang badhe paring tambah-tambah kesehatan. Kawula nggih masrahaken nyuwun berkah kangge Bapak Sugeng Tambang Sugeng Engkang nembe kemawon uprasi lan sak menika sampun kemulian wonten ing griya inggih patiko tuntun patiko berkahi supados enggal dangan katnugi tumraping atiuswa Gustini Ibu Suparni, Putri Murini Ibu Suwasi Wasi Yohanes Mulyono, Pak Suwarno Retso, Pak Joko Suyanto, Bu Sriati Suatmadhi, Ibu Suratni Siswuriati, Ibu Mulyani Ibu Sri Widayati Tarmanto, Ibu Kasmini, Tian Sepuh, Kakeng Ibu Samini, Ibu Wihartati, Ibu-ibu, Ibu Nur Triastuti, Ibu Sartipah, Ibu-ibu, Bapak Stefanus Tujulan Atiyuswa sanesipun. Engkang karana yuswa raganipun sampun langkung ringkih. Mugi karingkihan menika malah dadosaken kiyating kapitadosan kumandelipun wonten ing ngarsa Tusti, kalau masyarakat, kesangin pasamuan paduka setunggal, mbokos, setunggal. Kalau masyarakat, kesangin kaulo, ingkang ing ingin menikah ngibadah. Gusti angin kawulo sami ngupadi rejeki, nyambut dame, paduka berkai, supat dosa estu, ingin kawulo lampai, yang salah nyambut dame, inggih kawulo lampai, ganti temen, ganti saik. dan mungkin karena berkah paduka, menika saged dados berkah tumraping meraping berayat, dan mungkin sagat dadus berkah tumraping meraping tiang sanis. Waduh ini, kita kasih padus pedamelan, ini berkah paduka, supados ini, ganti berkah paduka, sagat dikantuk pedamelan, ini akan cunduk kalian ke sagat dan ibon. kalau lo kesanging pasamuan paduka kaji wis mangun harjo ing ngriki atuh koberkahi para pelados sing pasamuan supados nggih paduka paringi kekiyatan paduka sagetaken nyambut damel kanthi tumemen kanthi sae unjuk kagem kaluhuraning asma paduka menawi wonten rubeda ing salebeting peladosan Inggih mugi paduka piyambak ingkang paring pitulung sampun ngantos dados saking kecalan pangajeng-ajeng utawi semplah. Gusti kawula nyun berkah kangge kegiatan ing pesamuan. Mugi kegiatan-kegiatan pesamuan menika inggih saestu tumuju kagem kaluhuraning asma paduka lan ugi kangge kabanguning pasamuan paduka wantening gigat jilis makasih maungun harjo. Maturnuun, Gusti, kawala sumang gak akan kesang kawala sedoyo, datu pribadi, perayat, lan masamuan, namun wantening ngerjauh paduka. Jejering, warganing masyarakat, kawala ngeyewun berkah paduka, kan ngebongsolan negari Indonesia. Gusti, yuwen katenterman, supados ngebongsolan negari Indonesia menika saged kraosaken tentrem. Paduka paring pitulung tumraping para pangembating praja supados inggih saged nindakaken timbalan paduka menika kanthi jujur, kanthi adil, kanthi temen. Murih dadosaken karaharjaning bangsa lan negari. Matur nuwun Gusti nglenggani dosa kalepatan kawula kawula. Nyumah enggak Masrah akan. Lan yun pang beten-beten ngeri sobat hukum. Pandungu menikau kawulo unjuk akan beten-beten ngeri lan pitadus beten-beten Gusti Yesus Kristus. ingkang sampun paring piwucal pandungu. Duh romo kawulo ingkang beten-beten ngeri suargu. Asmo beten-beten muki kat suce akan. Raton beten-beten muki rawu. Kerso beten-beten muki kalampaan. Beten-beten bumi katustini beten Kawula mugi rezeki rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula. Inggih ngapunten ing titiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyahon. Awit dene paduka ingkan kagungan kraton sewisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Pasaman, engkang sangat dipun tersenadi datang Gusti Yesus Kristus. Semoga kita ngaturaken panuun, wonten engkang ngarisani Gusti, lumantar pingsum-sum engkang kita kembalakan seharangan, kan ting raseng Gusti, engkang sinrat wonten ing pilih biskawan, ayat kaping 6. Engkang mekaten pangan dari Gusti, Ojo padha nyumelangake bab apa nanging padha lairna saking pepinginanmu marang Gusti Allah ing pandonga lan panyuwun kalawan atur syukur. Pasamang sembogo nglempakaken bingumsung wonten ing kota ingkang sampun sumadhi sesarengan. ngerba akan kitung pasamuan kristen enggal satu sepuluh itu kodos tunggal di kawan pisung-sung Kita sesarangan nunggil ungkul atur panun demateng Gusti Allah Romo kita wontening Suwargo. Duh Allah Romo Kalo ingkang wontening Suwargo muki asmo padgo kamuriaken langgeng salam milipun Kal pasamon padgo manunggil ngaturaken ageng panwun kalot Demateng paduka Gusti awet tinggi saking berkah paduka, meten Kendat ngantos sing dinten punika. Kawula pasamuan paduka pinaringan wekdal kangge atur bisumsung wonten ngarsa paduka. Warenga duh Muki mugi paduka kersa nampi saha nyucaken pingsumsung kawula ing tembe saged wonten dadosaken jemparing kraton paduka. Kawula pasamuan paduka nyuwun agunging samudra pangapunten mbok direwuh wonten dosa kalepatan kawula salebetipun kawula atur bisungsung punika. Duhromo mugi-mugi paduka inggih paring berkat demateng seteyo peradataning samuan. Sagitong rigenaken ing sungcung punipo sarucuk demateng kersopaduka. Kau lo pasaman paduka ugingaturakan naging panun demateng paduka gusti, awit peparing pangan diko paduka ingkang sampun kewadar lumantar popo, pendita Emeritus Yohannes Widho Mugi-mugi pangan digo paduka kadeder wonten marah kaulo setungga-setungga yang tembi dan pasaman paduka ingkang setia tuhu di mateng Duh Dohromo kaulo Mugi-mugi paduka meten kendat paring berkah kauli jengan karah harjan di bobo pendita Emeritus Yohannes Widho sumrambah dumateng sedaya keluarga. Kuwi Bapak Pendeta Riwat Ripaldi angga kurnia sekalian. Ugi dumateng sedaya padataning pasamuan sekalian keluarga. Ugi dumateng sedaya pedamel pedalaman paduka sekalian keluarga. Mugi paduka cekapi kapitahan lahir lan patosipun, Allah Romo kaula ingkang Maha Asih Sekedap malih kau lo pasamuan paduka pade Nilarakan papan padalaman paduka Wangsul datang krianikun piambak-piambak Mugi-mugi paduka tansah ngantilampah kau lo tunggal. stunggal So tansah paring berkat kau lijungan Maturnunduh alah romo Sedaya sembah puji syukur Namung kunjuk demateng paduka kanthi landesan asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wujeng kawula ingkang sejatos amin pasamuan kasun taksih tetap jemenan Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih sinarengan kalian umat kagunganipun Gusti wonten ing bumi ganti sarengan lan nucap syahadat kalih kita kito sami kaula pitados dateng alasang Rama ingkang mau Kawasa ingkang ngatahaken langit kalian bumi inggih pitados wonten ing Gusti Kawula Yesus Kristus ingkang putra wonten ing gegedhe kawula ingkang ngapunten dening Roh Suci saking prawan Maria Ingkang Nandang Sang Soro, Naga Jumudun 200, Kasalip, nglampahi sedo, lajeng nah Kasre akan la, kembali Paling Man. Ini kami pun mengalih saking atas pun tiang kerja, lajeng nah Semonggo ing swarga binarwan wonten ing pun alang sarong mo, ma, ingkang mau kawaso. Saking ngegenggi badai ribun, nggati ingkang Sang ah, Soro. Kalau pidato Stani roh Suci. Kalau kita tes mantening pasaman Kristen tunggal ingkang susah atau batin, inggi batin pun roh suci. Kalau batin lain, tentu, tani pun roh ke sarto kesayangan Bapak Ibu sederek kasih kasun cuman. Saringan kita pada nampi dawuh timbalan lan berkah. Angandikane Sang Kristus muga tumunung ana ing siro kabeh. Lan sateka apa kang kok tindakake kalawan tembung utawa kalawan panggawe, iku kabeh lakonono atas asmani Gusti Yesus. Kawula sumadyo setata. Abenando berkahipun Gusti. Pangingan Yehuwah maringi berkah dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. n jiwah nyununaen cahyaning wetanani pun dateng panjenengan lan maringi Syekh Rahmat Pangeran jihuwah nunggulakan wetanani pun dateng panjenengan lan maringi tentrem Rahayu Om Kita, kita pun kasih kelayan sarangan kita menuju akan puji kita gitu. pasamuan Kristen Anyar onko satu spitung doso foto tunggalan tigo gusti mugi nuntun kabuloh.